Dawa jenggote dawa banget kowe. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri. Dipati. Yama Dipati. Ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra kaya adhiku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wah, ora wawa-wawa. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namung jabut untu kulino. Jajal piye? Wis untu waras wis tak jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku pangkal tayani. Mati ya. Ayo. Ah. Woi. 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 Waduh, waduh, waduh. Modal ora. Walah wis konangan. Ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Wah, diremet sak kayane. Piye wae kok ora gek mulak-malik iki? Ora krasa wong iki. Kowe iki wis malik. Masa? Iya. Kono ngilu ning jero kono. Tak ngilu sik. Aku ora percaya karo lambe torong. Waduh. Wah. Ediane gleleng tenan aku. Wah, nuwun ya, Gek. Iya, padha-padha. Waduh jan iki. Jos tenan iki. Ndok suarane ora ngono kuwi. Teguh. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske Teguh. Wah, jan Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam berjiwatan boyo mira boyo ingsun sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah, nek kowe cara kaya ngono kuwi munggah ning kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah aku nek kayang-kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kaya Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya to, Gek, rasah nyemprot-nyemprot cangkemmu.